Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sabrina Nur Faiza, NPM 28. Ing wekdal menika kula badhe maosaken teks pranata cara pepanggihan rutin lan sosialisasi program Desa Mlondo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Mugi rahayu wilujeng saha berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah katetepaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa Mlondo, para perangkat Desa Mlondo, para sesepuh saha pinisepuh Desa Mlondo ingkang kula bekteni, saha para warga Desa Mlondo ingkang kinurmatan. Sumangga ingkang rumiyin kula aturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi rahmat taufik saha hidayanipun kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan kasarasan lan kasagedan saengga saged makempal wonten ing papan menika tanpa wonten alangan satunggal punapa. Mugi pepanggihan menika saged lumampah kanthi lancar, tertib saha nggawa paedah tumrap kemajuan Desa Mlondo saha kesejahteraan warga sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, kados dene sampun kapacak wonten ing reroncening adicara. Pepanggihan dinten menika dipunadani kangge nindakaken sosialisasi program-program saking pemerintah Desa Mlondo minangka upaya ningkataken pembangunan lan kesejahteraan masyarakat. Reroncening adicara ingkang badhe kalampahan ing dinten menika inggih menika setunggal pambuka, kalih atur pambagya saha laporan panitia, 3 sambutan saking Bapak Kepala Desa Mlondo, sekawan sosialisasi program-program pemerintah Desa Mlondo, gangsal sesi rembagan utawi tanya jawab, 6 pandonga lan 7 panutup. Sakmenika kula lan panjenengan sedaya ngancik adicara kaping kalih. Inggih menika atur pambagya saha laporan panitia. Dumateng panjenenganipun ingkang kagungan jejibahan sumangga. Matur nuwun, adicara salajengipun inggih menika sambutan saking Bapak Kepala Desa Mlondo. Dumateng Bapak Kepala Desa Mlondo kula aturaken kanthi hormat sumangga. Matur nuwun dumateng Bapak Kepala Desa Mlondo awit saking sambutan saha pitedhahipun. Mugi sedaya ingkang sampun kapirengaken saged dados piwulang saha panyengkuyung tumrap kemajuan Desa Mlondo. Salajengipun adicara sosialisasi program-program pemerintah Desa Mlondo, mugi para rawuh saged nggatekaken kanthi premati supados mangertos saha dukung program-program ingkang badhe katindakaken. Sawise sosialisasi, badhe dipun lajengaken sesi rembagan utawi tanya jawab tumrap para warga ingkang badhe ngaturaken pitaken utawi usulan. Para rawuh ingkang kinurmatan, boten ketinggalan kula lan panjenengan sedaya sampun dumugi ing pungkasaning adicara. Inggih menika pandonga saha panutup. Mugi sedaya reroncening adicara ing dinten menika saged maringi paedah saha berkah tumrap kula lan panjenengan sedaya. Lan mugi program-program Desa Mlondo ingkang sampun dipun sosialisasikaken saged kalaksanan kanthi saya awet saking dukungan masyarakat. Minangka pranata cara, kula nyuwun agenging pangapunten menawi sajroning nuntun adicara menika tasih kathah kekirangan, lepat tembung utawi kirang meranani ing manahipun para rawuh. Monggo adicara kula lan panjenengan sedaya tutup kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun sanget dumateng para rawuh ingkang sampun kersa rawuh lan nderekaken adicara dumugi pungkasan. Sugeng kondur, mugi tansah pinaringan wilujeng kasarasan saha berkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.